Songo Bu, poso tanggal songo, poso sedina tanggal songo, kuwi ganjarane dosa-dosane 2 tahun diampuni. Poso sedina tok tanggal songo niku Bu, insyaallah 2 tahun kepungkur dosa-dosane diampuni dening Allah Ta'ala. Istimewane bulan Dzulhijjah. Wonten melih selama bulan Dzulhijjah tanggal 1 sampai tanggal 9 niku nek jenengan purun gelem salat dalu ganjarane kaya dipadhake salat malam Lailatul Qadar. Iki lho malam Dzulhijjah iki mang sempatke salat dalu ganjarane kaya dipadhake malam Idul malam Lailatul Qadar kaya malam Ramadan iku. Pun istimewa lho. Nggih. Pun nang mlebu kita. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fil udhiyati. Hadza faslun utawi iki iku bab fasal. Fil udhiyah ing dalam nerake perkarane korban. Utawi korban iku sunah muakkad. Bu, korban jenengan korban sapi, korban wedhus, korban unta, korban marmut, kali kelinci dereng masuk ilmu niki. Nggih, belum masuk syariat iki. Ini ora apa-apa. Ini mampune marmut karo pitik nggih mboten napa-napa. Ning secara syariat korban itu sing dimaksud mboten niku. Ning daripada mboten napa-napa. Mboten wong agama niku didamel penak. Nggih. Lah niku hukumipun sunah muakkad. Sunah muakkad napa, Bu? Sunah sing diutamake. Sunah sing mendekati wajib niku jenenge sunah muakkad. Kedue saben-saben wong Islam kang merdeka. Dadi wong sing korban niku kanggo sapa? Kanggo wong sing Islam kang merdeka. Nggih, nek budak mboten. Kang akil wong sing duwe akal, balik kang balik jadi wong Islam sing merdeka, wong sing berakal, wong sing balik, sing terakhir kang kuwasa kang luwih saka hajate, sing terakhir sing kuwasa sing duwe kecukupan. Dadi nek rung kecukupan ya mboten wajib, mboten sunah muakkad. Jadi sing sunah muakkad niku wong sing dikecukupan. Arep tuku wedhus ya iso. Nggih, arep tuku sapi ya iso. Nah, nek sapi wong pinten, Bu? Sapi wong 7. Nggih. Nek wedhus wong siji. Nggih. Ning wonten niku saged nyelengi, Bu. Nek taun iki kira-kira kok urung korban, muga-muga diniati taun ngarep korban. Mulai nyelengi nabung. Nggih. Dan arisan pun, arisan korban nek sing napa kula ikuti tenggene Kemenak niku mboten sah. Nek arisan korban niku mboten sah. Nggih, kula wingi golek bocoranku sanjake mboten ento. Arisan korban. Apike nabung, nek nabung itu. Jadi niku sing wong kuwasa, sing mampu nggih. Sing punya kecukupan harta untuk beli hewan korban. Ya sesuk misale belum mampu ya sesuk boleh